بسم الله الرحمن الرحيم إلهي دو pangeran kula ya al waktu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayuhal abad kukawlo, al waktu te waktu alladhi anta kamutai siro tas takbiluhu iku mabak siro ing wakti lam utolib iku ranu nakih ing sun gaing siro ranu untut ing sun gaing siro fiing dalam waktu bil hikmah di kelan hikmah. Wala tutalib niyo jonakih siro ingsun fihim dal wakti bil kismah kelawan medumi rezeki. Wa idha kafal tanka kafal duka nalikanin nanggung ingsun kain siro kalaf duka merti merti ingsun kain siro takalaf du mengko merti merti mengko nanggung si pain kalaf duka kalaf du takalaf du laka nalikane merti-merti ingsun kaing sira takafaltu mongko nanggung sapa ingsun laga maring sira wa idza stamtahtu muka nalikane ngelat amrih piladen ingsun kaing sira ata'amtu muka awe mangan ingsun kaing sira daipun Allah he kawulaku waktu sing arep teko waktu sing arep teko iki aku ora tau nuntut kowe kudu ngibadah no wektu sing kurung teko ngasar yo wektu ngasar iki kowe sing tak tuntut maghrib urung aku ora tau nuntut ngibadah sing wektune arep teko gak tau Gusti mulo jek pisan-pisan kowe nuntut wektu sing kowe urung kok lakon ibadah terus kowe nuntut bagian rezeki. Jelas ya. Aku sing tak wajib nung ibadah nang kowe waktu sing kowe nang yono. Saiki ngasar, ngasar iki sing tak wajib. Dine maghrib, misa subuh kok bengi. Aku ora tau nuntut, ora tau wajib. Mula aku yo jegeman nuntut rezeki sing urung teko, wektune dinane, wektune urung teko terus mbok tuntut wong aku ora tau ngibadah, nuntut ngibadah nang wektu kuwi. Ya umpamane aku merdi-merdi kowe saiki tak kon ibadah. Pasti rezekimu aku sing nanggung. Yes. Dene kok umpama aku kowe tak kon ngamal nang dina iki. Urusan mangan urusaku. Kok Saudi. Urusan mangan urusaku. Ibadah jek sesuk. Dinane lho jek sesuk. Kowe kok nyusahno rezeki sik jek sesuk. Iku urusane Gusti Allah. Wis sesuk iku urusane Gusti Allah. Saiki urusaku tak weruh rezeki. Iku dawuhipun Allah. Qala rahimallahu taala nafa'ana bihi. Wa alam ngerti sira bi anni klan seningsun kula ansaka. Ora tau lali ingsun kaing sira walau nafsaitan. Senajan ngelaleni siro ningsun dawi Allah ngerti yo kowe aku ora tau lali ya mbek kowe ya opo wae aku ora tau lali mbek kowe senajan kowe yo sering lali aku senajan kowe sering lali aku tapi aku gak lali karo kowe nek kowe iku butuh mangan aku tau nyuwek cangkem nang kowe aku tahu mukulno untu nang kowe iku berarti aku tanggung jawab apa ene sing dipamah mbok kene marneng mbok kene kacang pis anak kowe lahir wis ora duwe untu yo alamat ra ono sing dipamah paling serabeh iku diamuti ora wis kene ora butuh untu lan dinti kewan sing ra dhewe untu karo Allah mangane ngamplok sak
buntal sak apa-apane. Iku asam lambungnya diberikan keistimewaan karo Allah, semuanya akan tergiling rusak habis karena asam lambungnya lebih kuat. Manusa iki duwe asam lambung ora patek kuat, mergo dijejer untu teng riku. Asam lambung ini akan bekerja maksimal karo enzimnya bekerja maksimal. Enzim niku wonten sekawan, wonten enzim yang membantu pencernaan, wonten enzim sing memecah karbohidrat, wonten enzim sing memecah protein, wonten enzim sing memecah lemak, niku wonten enzim sekawan. Niki akan tersedia cukup di saat kue mamah panganan. Mamah tambah suwe olehmu mamah, enzim semakin siap. Kapan enzim ini bekerja keras, artinya panganan dalam lambung cepat terserap, cepat terurai. Orang berdodok, orang berdadak, gampang. Nah, enzim-enzim ini secara kedokteran akan berhenti teroperasi, berhenti beroperasi di saat tersentuh air. Mula ana wong sing ngendikan bar mangan aja ngombe. Minimal pinten setengah jam aja ngombe. Enzim ben bergerak, bekerja maksimal terus meneng. Iki nek mbok ombe ni enzime kurang bergerak, bekerja, sing timbul tengeriku ono kadar gula, ono apa lebih meningkat lagi. Mula wong sing dengan sing manis, wong sing duwe kolesterol, nek dahar jo ngunjuk dhisik. Nganjari mangan ya mangan sak cekape, gak warek-warekan ya warek syar'i. Warek syar'iku weteng iku dibagi tiga, sepertelon warek sego, sepertelon ombenan, sepertelon angin. Wes iki enteni nek setengah jam ombeno. Iki berarti enzim sudah bekerja membantu proses pencernaan datang lambung. Iku secara ilmu kedokteran. Nah, secara ihya wingi termasuk wong sing hormat tamu iku api-apike sugono panganan sing enak, buah-buahan sing enak, banyune banyu es. Ngono iki. Imam Ghazali mbah kabeh sing ndi. Nek aku mbokon ngihtimal dawuh Imam Ghazali ku sing berarti kanggo wong-wong sing wis sehat. Seger ngombe es iku seger, tapi secara kesehatan kirang. Pemana wis umur 50, umur munggah niku es masyaallah, terus cerkot malah. Es ngombe es udah cerkot. Encah nom-nom yo masyaallah, sa'un azim. Nek gak no es yo gak seger wis. Es. Oh ya. Qala rahimallahu taala wa la dzikr wa ini sedeng sun dakar tuka iku ngiling ingsun kae misro ming kobli andal kuron sing sadurunge to eling sira ingsun wa anna rizki lan sedeng rizki ingsun alaika atas sira daiman halelangge iya kun wa in asaitani senajan to durakan sira ingsun de Allah aku selalu eling kowe kaulaku sadurunge kowe eling aku seling disi. Wong aku sing ngrentekno kowe eling kok. Rezekiku nang kowe iku terus menerus. Ora mau pisan tok, terus menerus. Lah rezeki iku opo wae? Apa wae sing dadekno urip nang kowe ya rezeki. Apa diantara ambekan? Oksigen iki rumangsa gratis toh piye? Oksigen kuwi lah. Wong kena corona kuwi nanti. Kuwi oksigen niku 150.000 kok sak tabung. Nah stenosis kuwi entek lung tabung kok. Gak 300, nang hitung mulai lahir sampai saya. Angger sedina sewengi 300. Entek duwe mbuku kuwi. Bunga bukan tok ora cukup. Iki nikmate Allah terus menerus. Banyu terus menerus. Panganan terus menerus sampai gede ini lah ya perkara disumboni karo pangan. Terus menerus senajan wong lali durakane nang Allah biasa durakan.
faida kuntu laka, faida kuntu laka kadalik fi erotika. Fakaifa taro an aguna laka fi ibadika ala ma kudruti. Hak, hak kokotu. Faida kuntu nalika noning sun laka maring suruh kadalika ikuitini kunu-kunu. Dakar tuka kubla antar kuroni gila. Fi erotika ingin oleh romengos anis sungguh sun. Okay, wali koyo putaron ing kotaken sira an aguna yen to ning sun lakamaring sira fi balika alama ingat alaya ing atas iki ma kontertani hakko kotri wis nek pancen sikapku karo kowe kunan mbok pikir aku eling kowe sadurunge kowe aku gak tau nuntut ibadah dina sesuk aja tuntut rezeki dina sesuk nek sikapku karo kowe kaya ngono kuwi padahal kowe ya lali karo aku cek tak kei rezeki aku terus piye pendapatmu nek kowe iku madhep nang aku terus apa ya terus lali aku kowe wong kowe lali aku eling kok kowe eling maneh aku ya tetep eling kowe ora ono nek iki dawuhipun Allah maka dertane ora ngregani sering sun hakku kodri lawan sak nyatane pangkat ingsun ilam tas taslim lamun ora pasrah sira liku di maring pemeksane ingsun. Kowe ngono ku jenenge gak ngregani aku to. Nek kowe iki ora pasrah karo peparingku, ora pasrah karo kohriku, ora pasrah karo ketuhananku, pemeksaku. Kowe iku jenenge ora ngregani aku dadi pangeranmu. Aku iki pangeran to ora? Nggih Gusti. Lah kok ora mbok regani koyo pangeran-pangeran? Kowe koyo panggah ingkar, kowe panggah megah, kowe panggah mamang karo janjiku. Umpama selip janjiku iki, kowe tak ijoli kok akhirat kowe luwih gedhe timbangan janji. Dene umpama kowe tak sauri aku tau janji, sapa sing diutang pe tak sauri? Dadak waktu mati urung tak sauri to. Iki lek ku ngijoli no akhirat, luwih gedhe timbang janjiku nang donya. Iku emang tak undur, ora kok aku mblenjani janji ora. Gusti Allah ora tau mblenjani janji, mblenjani pengancam iya. Awas kowe, anggar dosa kowe tak siksa nang neraka. Dosa tenan bareng ngono mati ora sida disiksa. Kulino Gusti Allah ngono kuwi. Iki sing mblenjani ora mblenjani janji, mblenjani pengancam. Janji kowe ora nurut aku, jahanam nggon. Bareng mati tenan, ya wis tak sepuro mlebu. Beres. Gusti Allah. Nek mblenjani janji gak. Wis sampean bar tak ngene, kowe ngibadah lan mlebu swarga. Tenan dilebok tenan. Janji ku tenan. Kowe anggere maca iki tak sepuro. Ya tenan nek sepuro tenan ora mblenjani janji. Innallaha la tukhliful mi'ad. Mblenjani pengancam iya. Wis. Lah wong iki diwale akeh blenjani banji timbane blenjani pengancam. Nek ngancam dimestekno tumi mesti tumi bo ancaman niku. Tapi janji selip selip. Iku menungso. Kowe kira ngregani aku sebagai pangeranmu nek kowe ora pasrah karo kekuasaan. Wala ra'aita ora ngrekso sira hak. Hakko birri ing sak nyatane oleh ingsun gawe bagus. Ilam tamtasil lamun ora nurut sira amri ing perintah ingsun. Fala tu'rid mengko aja mengo sira ani ingsun. Kowe iki ora ngrekso. Hak-hak kebagusan kuwi perlu mbok syukuri. Kebagusan kuwi perlu mbok syukuri. Kowe ya ora njogo blas. Nikmatmu ora tau mbok syukuri. Wis toh tak kandhani jogeman mengos saka aku dewe ya. Kowe ape kecelek kowe anger ngewas ngawaku. Kowe ape nundi kowe, mlayu nundi. Kowe ape metu sak jabane jagat. Iki jagate sapa sing mbok enciki kowe kabeh jagatku. Kowe ape metu kon donya kuwi metu nundi wong donya iku ya kurupan langit sak ndure bumi. Kowe ape metu nundi? Bumi-bumiku, langit-langitku, oksigen wekku, udara wekku, hawa panas wekku, srengenge wekku, bumi wekku, panganan wekku, banyu wekku, ambekan wek tak kei kok.
Nek kowe ora nurut tok buat seto kowe. Wong tak kon apa to ya ora kabeh dina sungi ku ya mok limang wektu lungguh ibadah. Ngregani aku ngono tok wae lumani ibadahmu. Ngregani ya. Aku kowe diapiki karo ndauke wae lek ngregani kaya ngono. Untuk gawe rong minggu sak durunge wis nek kono mlebung mek apa. Wong apik karo aku Pak ya ngraeni. Mek ndauke ngono ngraeni Gusti Allah kowe. Ngraeni apa ora? Aku lho. Fa innaka mungkusni sira la tajiduran musiro man ing tastabdilu. Kang amrih ganti sira ing man minisa. Mbok golekno ganti sapa aku iki? Aku sing dadi pangeranmu iki lho mbok gantekno sapa nek kowe ora nurut aku. Ora ning sing iso ganteni aku wala taktar raja kebujuk sira biweri kelaniane ingsun. Jogeman ketipu lopo wae, ketipu bondo, ketipu keluarga, ketipu jabatan. Ketipu karo angen-angen. Angen-angen iso nipu le. Proso-proso wong kaya kono, kaya kono, kaya kono. Barane blas reneng kabeh. Awak amtiwas kelenco-lenco, rusak, soro, kok nyukupi butuhamu juga. Tapi apa? Wonten tiyang wadul tenggulo. Utangnya kata. Tapi mau ada. Kira-kira bandane didol orang atas. Utang karo sapa apa? Kalih BRI. Alah mbek bang kok dimen. Bang ngono digawe kanggo utang. Resikune utang iku ya ora iso bayar koyo kowe ngono kuwi. Lah bisane pecah terus pundi? Mun mati ya disalati to. Lah nyawa kula mboten gentayangan Allah melok aku wae. Tak takoki donyamu didol cukup gak ngumpet. Mboten sekap. Saliyane utang bang utang utang dulur-dulur. Kira-kira dulurmu nek krungu kowe bar dodol-dodol, gak ngerubung kowe kabeh. Cukup kuwi mbok nyauri dulurmu sementara kowe senang di omah. Mboten sekap. Mbok nyauri bang cukup? Mboten. Aja dol. Ngoni karo ibadah. Lah mengko di grudu kuwi ya di sauri. Apa ora ne? Dwe, ora ana arit ana. Ngono kok wedi men. Werene apa? Nek dhuwit ora ning dhuwit arit ngono. Blayu blayu. Kono yo dipereh kok. Lah kok ngono kepojok. Ngono lho. Wis kepojok mbok pojokno pisan, apane ora nyandir mengarep. Penak to ora? Penak. Kemarin buku susah dewe. Bola rohmu aman tak ya? Ya ke sahur saya de. Nah saya tanah yo iku tinggal di bengkel deh, nenggo terus perpan deh, mangane deh kok nunggu. Nyaur ini ya kok nunggu. Iku titel, gue nyaur ora cukup. Terus apa nanti? Apa nanti? Ora cukup. Apa nanti? Lek wong marah, ya wis iku tenggon. Tuane bergawe, ditimbali karo bang, tekani. Kamu macet perang tahun ya, Pak. Maaf. Kapan kamu bayar? Belum punya, Pak. Kapan? Ya itu kalau sudah punya. Lah jarinya kapan? Kalau sudah punya. Tanggalnya? Ya gak bisa janji Pak, saya gak bisa menentukan. Ya susah jegek, ya wis bayar sak duwene. Wis ya, mandek ya. Bunganya serah tak bunga, no, pokoknya mandek. Cicilan sak duwene. Ya mergawe mendino, tinggu mangan luwe dicicil no. Lunas 5 tahun. Umpama ibu sido didol, piye nasibe. Wis nyawur ora lunas kepuntang penting. Ibadah jelas terganggu. Penak ngono kuwi, kok nyewa maneh. Nyewa kuwi ya duwe. Terus lahan sing anyar kuwi ya terus laris koyo lahanmu sing kuwi. Yo ora mesti. Kuwi berarti ngerancang penggawean anyar maneh. Wes iki ora nganggo kaya ori agama ya. Iki ora teori ndaki ngono wae. Iki poro iki.
Fala tagtar aja kebujuk sira bi wiri kelan liyane ingsun. Fala ahadun mengko ora suci kuyu nyuku bi akad kae sira ane ingsun. Aja kebujuk liya-liya. Ora ana sing sing iso nyukupi sak liyane ngganteni aku ora ana, ora ana. Ora ana. Ana uta ingsun iku al khaliqan dadi nola kamaring sira bi kudrati kelan kuasane ingsun. Wana uta ingsun iku al basit kang bibir lakam maring sira minnati ing peparing ingsun. Wes aku iku sing dadekno kuwe, nguripi kuwe, nyiptakno kuwe. Aku sing beber peparingku nang kuwe. Fakama annahu kaya-kaya sini kelakuan la kholika. Ora ana kang dadekno maujud kuwe liyane ingsun. Fakadzalika. Mongko edine la kholika la rusika ora ana kang rezekine kuwe liyane ingsun. Wes to padha wae, padha wae. Podho karo ora ana sing dadekno liyane aku, ya ora ana sing rezekine sak liyane aku. Aku sing dadekno, aku sing rezekine. Ora kok aku sing dadekno rezeki tak serahno liya ya ora. Utawa aku sing gawe rezeki tak serahno wong liya ora. Ora ana kok aku sing rezekine wong liya sing dadekno ya ora, ya karo-karone aku. Akhiru kok apa ta dadekno sing wauhiru ngligir ning sun ala wiri liyane sun. Apa aku iki terus dadekno wong terus urusan rezeki tak pasrahno wong liya ngleger. Ya kuwi pangeran piye ngono kuwi. Oh ya ngremeh aku no. Ngaran pangeran ra tau jawab. Kang ngono kira-kira. Kuwi ngremeh aku. Nganggep aku pangeran gak tanggung jawab. Kulo nggih mboten ngremeh. Tingkame kaya ngremeh. Lakonem tingkame kaya wong ngremeh. Kuwi luwe. Manas no pikir tak ada ni tiba kami ngomong. Kami ngomong aneh suarane. Kami rang ngomong seludar seludur kadrun kami. Oh nak ngomongi ngono. Fa'ana uteng sun ku al-mutafadil kang paring kanugrahan. Wa amna ulan nyegah ingsun ala ibadah ing kawula. Wujuda khairi. Ing wujude kabagusan ingsun. Aku sing paring kanugrahan. Aku sing nyegah peparing apa wae iku ya aku sing nyegah sing ngekeki aku sing menggak ya aku la mani'a lima ataita wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadaita wala yanfa'u dzal jadd minkal jadd innaka 'ala kulli syai'in qadir diwaca bar salat Allahumma la mani'a lima ataita wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadaita wala yanfa'u dzal jaddi minkal jadd innaka 'ala kulli syai'in qadir wa ana utaingsun iku al mun'imu dzat kang paring nikmat fasik mongko kumandelo sira ayyuhal 'abid hu kawula wa ana utaingsun ku rabbul 'ibad dadi pangerane kawula aku dzat kang paring nikmat tukang paring nikmat kuwi aku kemandelo to nang aku ngandalono ngandalno aku he kawula pinter aku iku pangerane kawula kabeh wahrut lan metu sira min muradika sing karep sira ilaya maring sun uballika mongko nyampeake sun kaiso ainul murainal murad ing kahanane kang dikarep mula metu sangka karep mu maknane kuwi aja gugu karepem tanpa karepku serahno kabeh nang karepku kuwi bakal tak tutukno nang ngene karepem kuwi ora bakal iso tok karepem nek gak masrahno karep nang ngene ingsun dawuh ya Allah wazkur ilingo sira sawabikal fi ing dise kawelasan ingsun wala tansa laojo lali sira haqqal widad ing hake asih peparingku kawelasanku iku wis tak ciptakno sadurunge kowe lahir iki tak tulisno jero rahim kowe cek kondisi dadi janin kowe wis tak tulis nggih niku peparingku nang kowe eling to kowe eling kowe aja geman lali asih karo ingsun kelawan nglakoni ibadah taat maring iku dawuhipun Allah secara munajat nek nggone ngalam alam iku mbok mbeno kaya-kaya ngomong ngono
Sing ngomong sapa? Allah lewat alam tapi ngendikan boten ngangge bahasa sing mbok rungono kuping, tapi ngendikan dengan sikap lan kondisi barang sing wujud nang donya iki mbok gagas, mbok angen-angen karo ati. Iki nek mbok angen-angen koyo dawuhe Allah ngono kuwi. Ngeleh-ngelehno ngono kuwi. Ten lho. Masya Allah, al-munajat wallahu a'lam. Maula ya salli wa sallim ta'iman abada ala abidika khairin khafi kulli sayyidina wa anta radin anna bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina muhammad hamdulillahi rabbil alamin.